nyawiti kumulung dampya ku merkut lampahe pinarung krapya watang agade kumelar ngebae sorae kumulung yo kados putih sepak terjangipun budak yuk pedang yuk pedang nih yuk
kasih tekane semi toyo makane jenenge wong betis turi rawa kulintang
sa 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 ya Anak buntutnya apa ora? Lah sanksi nyong kowe kok Mbak Puji. Kepripun? Sanksi nyong kowe. Sanksi. Iya, apa Puji kayak gajah kok. Hah, iya. Belalai ya. Belalai. Ah masa? Ah bodoh. Bubar.
Jagung Iki jagung bae. rangkung rangkung. Wong nyawang ucap wis cukup Iya, bare. rangkung. Wis wae. PG jagung apa jagung bubar wis. Beban ora usah lah. Untuk ana wong kene. Ana wong cicik nyong wong dijane asine mbok kowe. Kok dindakne kopi ora tek. Iya. Surang Ya, jangan kopi sayang. Asal gue Mbak Puji ki bose lho. Bos. Ki bos. Ya Allah. Tapi gobras. Gobras gobras banget bose. Lerene mengko jam 7 Nel. Wis sama liba gandrung. Oh, ora kan mbok ngomong apa? Kowe ngomong sih. Kowe ngomong apa kowe jane kowe. Kecean dia kecean Wah, lagi. Gusti. Orang ngomong gitu. Bisa nanti lah capan wong kaya kowe. Gue ngomong kok 1 2 3 7 apa mikir 7. Kok bahasa ndi kowe Gus nyong ora begitu paham kowe. Bahasa PPS ya. Iya. Anak kok manungsa kayak gini. Ora lho raine kaya Pak foto lho. Yakin. Ora main-main asline jane lho. Ya anak kok manungsa kayak gini. Mbok nyoba kita kata Ki bapakmu nia. Iya. Ya Allah. Kowe jangan ramamu ya. Anak kayu banget kok ramane Iya. kayak gini. Heeh. Gobras gobras. Asin ora main banget sumpah. Yo, dados. Heeh. Satu mandi. Sisihanku Muji Gusti lagi Tresnamu bakal Dinomo mati Asik. Hey, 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 hey. Ayo. Mantap nak ngomong keren. Ayo. Ya telepen ya manut ya gue. Lah. Ini kan bose. Oh, bose kiye sing bayar. Manut Mbak Puji manut. Orang saya yang duduk. Teyeng. Iya. Mulane jaga geden sadel. Awas hati-hati akeh orang-orang gue Ci, ya di musim udan. Ya mana kan geden sadel lihat aja gini. Iya. Sadel. Ki ngapari kan kono? Lah, oh, kuat. Aduh, tuh. Weh, rusak. Wes bocah ora main, ngomongnya kan ora main banget ya. Ki bocor umum ki. Ya. Ngerti kan Wisnu apa ora? Iya, heeh. Ini dong kena buka YouTube channel Kata Wisnu. Udah, udah. Kayak kalau poni ke 11-12. Nah, kalau kamu gue ditata dulu, ya. Ini kan kayak Mbak Puji. One to two seven. Nek buat ngomong kayak suluh orang ditata. Nek ngomong ki orang gue bahasa pong. Bahasa planet. Planet paling ngadu rak marmuri. Bahasanya iwak buntak kue. Mendem. Yo, dados. Yo, Mbak Muji yuk. Oke. Satu
bisa juga kita mati. Sabar mbak, sabar. Sabar sisir. Rebutan kok barokah, rebutan sih gini ngapa? Rebutan kok barokah.